Kaya ro sambal badare. Bodang kuning. Kopi sambal kan. Salam kangge Gepeng Banjar Gondang. Ini buat Mas Gepeng Banjar Gondang. Kanggo Bos Manuk Pule. Gepeng Banjar Gondang kanggo Bos Manuk ngoten Pule. Pak Guru Kesmo Bangli. Sugeng dalu Pak Guru Kesmo. Sugeng midhangke mirsani streaming Margo Larakun. Wis ora krasa keluyuran anggone sing tak sayang mopeng mitur ganggu goleki ora krasa esuk awan nganti kleyang tak sawang metlok ning apang gegancangan tak ide saka katuran sarane ngoceh dheweke ngalih penslon tak suwon bajo ngece pada kuning agawe pinggirku posing leletiran tak sawang tambah manis bunga kegilaan riang ya nasi podang andudut tapi kepratan ora bandatiku tan saya gesreng tak seraman isun pikapuluteng
lestari. Kopi jahe wis misuwur Joko padha laras merapat Joko Mas Joko. ukuran angreke Jos aku marang ning ati ayo kanca kunjuk kopi jahe lho temen to. uripe sadelan dalan Masuk. Tapi ditambal kalian begagah. oleh apa Oh, senyalan wanton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki Jo, tambah ben ini lugoh kalian begagah tapi ini nambah. rezekine Ya, Cik. Untung turut jalan nasib apik Lamidi